ilahi oh ilahi ngawit tomastu purama sijem amawik namastu silat mring juang jagat karana surang tondo kawisisaning bisana sono sinamung nanging ing milapa estu makse leslantun lambahing buddha jinantur tutur katur tulut-tulat minorat manggung sang Purwengkata segebyar dumadi ning mayang Purwa pemanganing kandolinan nututing basa duwe gunung musrasa yen narasaya karaos mulajari ruang rasa wandi uruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma milu kaca jarweh kusuri ragam cacarita bejo wis gemelar jroning pakuliran yaiku sejatine hamriksani pagelaran inggit Purwa Surya Candra Darum yang ngertika wis kinurbu drate ngawasa sahari ratri angitri bawana pratuk ing dosina glir gumanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad kedungkulan mangkar tumangkar kaya sini rambun kaya Jawa padeng grembya dadi padang kutu walang atoga buronono miang burontunya dadi benanan tanpa wijalan padang termangan sinari sang Hyang Wernawi ingkang ngarsa merbawane jagat mungging jagat wetantuk mungup-mungup mungging ngalinganmu kerabang mernganga lamun kaksaya dilat-dilat bumi saya tangsu burung sang Hyang Marga katon semeblak kanan kiri ning abange semudenar kabar pawan sinari sang Hyang Basanta tanem tung katon ijo ruyu-ruyu mangku gunung kang biru moyo-moyo ujung gunung kini melan kendanu ngasil ring Merabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tantawis dangu selaing kawula dase denila arsa ngupaya buka garap Tegal Sawahi anggu sultanana pedhote sirambi sendonan sesindenan mikul garune anggring raja kayane sawanana pirembagan Samarwangi Sang Hyang Marga saya dangu saya inggil wis katon melok sinaring jagat durung parpat lor kidul wetan kulon sinaring jagat kang samya rebut yudha rebut uja rebut wewung parandene datan wonten ingkang amadani kaendahan kaelokaning padukaning paring apus ya ing kono pinuju papan kemari Paula Jinawi Karta Tata Turaharja dasarya kebawat keperintah negari Ngamarta ingkang kuncara jayeng bawana dhuwur kasane nalika semanten anengge aning sakmadaning padukan paring apus ing kebawat keperintah negari Ngamarta ingkang dumadi saking pulo-pulo Banjaran sinasapan kaya benawi ngambi ombak samudra benang lango kang tanpa makut peganting wangkal kapantuk uruting Cakrawala wane-wane Cakreng Wisik sawane kina ping jurang corong kira punggo sirung kinarja sesing peksi lawet lan jarang burung wonten ugi pasisir antar sasana jembar kaya bugaring wasir gumlaring garis pinggil anem tuhang rembuyuk royo-royo karang kitri rawe-rawe ron klopo bumi subur wasiter mawur satu kadirandur pangkar tumangkar kawriyan dadi gunung-gunung bebanjana ngerongsang langit lenggak-lenggok lambai dan meja saking sendang-sendang mening dertani ini pinoro-poro lainnya nyambi waduk binendung-bendung kinaryo hangileni sawah yang pategalaning noro kismo yang nyarang pratisan moga pangling tetani bebasan tatan ono bumi sajeng kanggang selo sedaya tinanduran kang murakabi mandio penari sirang belar wasabinan yayah rukmi sari kang pinanggo pratiwi pategaling kepul wijeng kang ngrembuyu gegedhongane ambek kowe nganti kaya manglu-manglu mitane pulo kependem pulo kesimpar pulo kemantung sajotanku Ciwa Jinawi tukulan kang mawis sarasaning diri ingon-ingon aja kaya tewen sansaya ngrembaka lamun mangaglaring mangunan lamun wanci sarap surya samya mulih marang kandange dhewe-dhewe tatanana jarane kandhang anggun anjing palang lapet tebih saking tindak Jojana Cutri samya sayog saka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwin padukaning paring apus wana kengembanging gunung anggung rineksa mrih lestari
tumerah sadu dadi guru-guru kaning lingkungan langkung-langkung lamun tinali disampun samya samet ing sesanggeman sepen lebih saking tindak sansaya sinansaya wada winada ananing umat sinamatan daya dinayan siji-siji mapan jati jejipan kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya kenging binasake nalika semanten aning mandaning pandukaning paring ngapus tekambir mlebar sang janing para kawula ing karang pradisan miwah warangka pengarep wonten sak madaning pandukan paring ngapus anenggih derajate ngaceplik Panakawan nanging senajan to mekaten wekdal kawektu sang Kilurah Bagong sampun kemareng dados juragan wonten ing tanah sabrang wekasan samya ngawontenaken kasukuran wonten sakmadaning pendhapi pandukaning paring ngapus miwah nyayah wonten ingkang ginebeng sajroning penggaling sang Kilurah Bagong wekasan saking bombong saking seneng awit sangka remenipun sang Kilurah Bagong nganti-nganti kaya-kaya den prawasa sedih mulat rawuhipun ingkang Rama Panakawan ing Karang Kadempel anenggih sang Kilurah Semar Badranaya ya sang Nayantaka ya sang Bojogati ya Saronsari ya Duda Manang Munung datan mukal senajan to jerajating Panakawan nanging atitis sang Hyang Bathara Semaya mila sinebat ugi pusaka kang bisa kandha jimat kang bisa ngucap datan kantun ugi katingal rawuhipun ingkang Raka anenggih Atmaja pambayuring sang Kilurah Semar Badranaya nenggih menika warnanira sang Kilurah Nalagareng datan kantun ugi pisawanipun sang Kilurah Petruk Kanthong Bolong ya sang Surakendela ya sang Dangudrana nalika semana piwus pinuju tegambar aning sak jawining pendhapi padukaning pring ngapus para kawula samya gandeng masisiran jejel riyel arepet pepet pipit prasasatatu pandenggul datan pesela tansah mawantu sabda pangandika saking sang Kilurah Bagong sampun samya samet ing sesanggeman sampun lenggah aning madaring kursi empuk sampun samya ngedhep snack box datan kantun ugi teh gula batu wonten ugi ingkang amendhet wedang jeruk saking sakmadaning prasmanan ugi sampun katingal wonten daharan wonten sekolah abang sekol uduk beras ketan bubur lan sak piturutipun wonten ugi kathah lawuh bakso mie ayam datan kantun ugi wonten sate usus datan kantun ugi wonten bandeng kalian gereh kuciwaning manah nalika semanten wonten salah satunggiling kawula ingkang nedya mendhet gereh kuciwaning manah sampun kawon kalian kucing nalika semanten ugi wonten ingkang anggael-anggael wujuding iwak sapi awit krana saking alot dipun kinten iwak jebulanipun laos pangono-pangodas maraning driya para kawula samya gegojekan wonten sak jawining pendhapi pandukan pring ngapus dasarnya sang Kilurah Bagong ingkang ugi minangka drukuh sisan mangembat katentremaning para kawula ingkang winastan hansip ugi nggadahi watak gejolku marucul mila saking mekaten para kawula samya endah guyub rukun samya saged ngraosaken katentreman awit sangka remenipun nderekaken dhumateng sang Kilurah Bagong nalika semanten wis kawetara kawedharing lisan sang Kilurah Bagong pedhar sabda dhumateng ingkang Rama mimasang janing mula lenggah para tamu ingkang dereng kababaring lisan
satriya lir Hyang Candra katawengan Sretenon neng pasewakan busana maneka warna Puspeteng mudyono Nyang mansrang sarwarukma ranggeng manik nara wata
Obro prabanyo kang merah kenyaring tetso laliwaran ler ke laju sireng raden mimbo kekanda mre Tiyo peng ma ruto mando saparan mangambat kongas anjreng kang puspita silireng samirana mre sekar dongentane to ki ambel kekek sak dolita mel-mel lingguh ket mau ngenteni kono ngomongan lah kok ora ndang ngomongan ya sabar inallah ma'asabirin ayo dole apa aku ngene saurunge kasugengan Sogararjan mugi tansah kajiwa kansah lira wonten ngarsanipun para lenggah Semir Badranaya duda manang munung wedhus iki ana wong tuwa diceluk sak
geleme dhewe kaya ngono. Ora apa-apa. Piye to Le? Anakku cah bagus. Anakku ragil sing gantenge ora ana sing ngungkuli. Ngece piye to? Awang kaya ngene kok dianani bagus. Dole. Saiki uripmu wis mulya. Kowe apa kae, Pak? Mbuh. Mbak dikurung sik kucinge aja entuk nyolong gereh. Ha iya Dole. Kae lho, kawula sing darep maem geriye gondoli kucing. Ha iya, kok kucinge belek sisan nggo lawuh. Aja Dole aja. Ngaturke kasugengan sak rawe Ayah Semar babe hutan. Babe kok babe hutan. Sarawe Bapak Semar ana ing pendopo Pandukuan Prengapus kene, Pak. Iya Dole. Slamet tekane Bapak. Ana ing pendopo wah. Mareng kowe dadi juragan gawe pendopo semene gedene. Ya mengemane kok pendopo separo asbes, separo gendeng iki kepiye? Ya kanang sementara ngene sike, Pak. Heeh. Sesuk nek kanca-kancaku sing nang kutha iki do tak ajak bali. Kowe duwe kanca? Duwe, Pak. Sapa? Gandrung ngono kuwi. Suker, Pajar, ning Pajar ora iso nek tak jak rene dina iki ora iso. Mergo bojone lara. Muga-muga ya ndang sehat. Heeh, Pak. Heeh. Ngaturke kasugengan rawuh Kang Gareng. Pamujimu gong slamet. Wis urip mulya. Heeh. Wingi tak kira kowe mulih ki kowe ora nggawa apa-apa. Wah, jare sapa? Aku sing ndek selipan kartu ATM isine ya udakara 3 miliar. Heeh. Mula njur tak cairke. Aku syukuran iki warga semene mbane tak lumpukke. Le. Ya pancen luhur tenan gegayuhanmu, Gong. Aku melu seneng, aku melu ayem. Ning atase aku iki gur nunut kamukten karo kowe. Aku ki mung kakangmu sing isane gur jagake karo kowe. Ya aku njuk ngapura ya, Le. Selawase aku sak suwene aku dadi kakangmu, sak suwene aku dadi dulurmu tuwa urung iso mbagyake kowe nganti kowe montang-manting balungmu tok banding kaya ngono nganti kowe dadi sukses kaya ngene. Aja muni ngono Kang Gareng. Ya awet sedaya ki mergole kabeh. Nek sedaya ki ya jan kabeh. Ya sedaya ki kabeh ki mau ora liya aku iso ya nuwun sewu ya sak propinane iso ngrasake urip sing kaya ngene ki. Isa mentas saka kemiskinan kuwi merga ya saka dongane wong tuwa. Iya, merga saka dongane bapak. Iya, merga saka bapak le tansah nora kendhat nggone ndongake kelawan aku nalikane salat magrib tok. Ning ya alhamdulillah dayane tumrap uripe Bagong. Aku ki mesti eling kowe. Jroning kowe 17 taun lunga saka Karangkadempel ki. Aku sing tak ngen-ngen ki mung kepiye kahananmu ning tanah sebrang. Aku sing tak ngen-ngen ki mung kepiye kahananmu kowe urip ning Kutagara. Merga aku semelang kowe ning kono dadi bahan bulian meneh. Kowe ning kono gur dadi wong sing didak-idak. Ora, Pak. Tak critani ya larah-larahe. Piye? Aku tekan kutha ki aku ya bener ngendikane bapak aku dadi wong sing dielek-elek. Aku dadi wong sing didak-idak. Ning suwijining dina udakara aku 3 dina ning kutha. Aku nemu dompet, Pak. Weh, nemu dompet. Tak delok ana KTP-ne. Jenenge Ngadina. Iya. Lah tak goleki alamate tak manani jebul wong sugih. Terus dompet kuwi mau ana isine dhuwit kandel banget. Udakara ya 100 juta. Lah tak balekke ning sing duwe, malah duwe 100 juta kuwi mau ora gelem dibalekke malah dikon ngepek aku, ya terus tak nggo modal usaha.
kaya nggon film. Ayo ngono kuwi. Kisah uripku nang kutha ngono kuwi, Pak. Aku mbalekke dompet ki malah aku arep dirabekke karo anake sing duwe dompet kuwi. Aning nuwun sewu, mergo aku ki setya bekti karo bojoku. Ha iya, aku setya bekti karo Dek Intan Pariwara. Ora nyang wonge kok. Oh ya Dik Tarni, heeh. Ya aku ya ora arep mendho saka Mangrempa, mundur saka Geguntur. Nek jane ayu banget. Ha iya, di sawang kuwi wis ketoke enak banget. Ha iya, meneng aku mau, Pak. Imanku ora setipis tisu. Heeh. Aku ora gampang kegodha mung mergo bondo donya derajat pangkat ki babar pisan ora. Heeh. Aku nampa dhuwit 100 juta, aku cilik-cilikan aku nuku pabrik. Pabrik apa? Pabrik kotang. Mbuh. Tenan Bapak, aku tuku pabrik Koteka kuwi terus aku ketemu karo direktorat pabrik sing jenenge Gandrung Waluya. Aku kuwi. Heeh. Lah, saya ngereda pabrike tak tuku sing jeneng Gandrung Waluya kuwi dadi manajerku. Ha iya. Lah aku dadi manajerku kinerjane apik. Dheweke dibantu karo kakane sing jenenge Parjo Suwarno. Parjo Suwarno, heeh. Ngono to le. Lah sayang gede pemasukan pengeluaran ndelalah kuwi iki ya kualitas ekspor. Saurunge tak cekel, sadurunge pabrik kuwi sing nyekel isih sing jeneng Gandrung Waluya. Kuwi pemasukane iki repot. Nggon bagian marketing ki rada angel. Heeh. Lah bareng tak cekel, tak promosekke. Kuwi ngono. Aku gawe video iklan produke kuwi. Iya. Sing tak nggo model ya wong wedok ayu. Ngono. Cara-carane brand Poseidon. Kuwi lah pokoke lah. Heeh. Kuwi pabrik kuwi. Ora aku gumun ngomong iklan ki kaya ngono apa ya dijijal barang to kok. Dijijal to, Tru. Iklane ya ngono kuwi kok. Kowe iki piye ora? Oh. Lah ekspor wis diekspor ning luar negeri, ndelalah entuk pemasukan akeh. Tumuli aku milang-miling aku niliki kanan segara lor. Iya. Aku ketemu karo pengurus tambak sing jenenge Sukir. Petrel. Lho kok kenal sampean? Sukir ki dhisik karo aku kanca kentel. Lho. Lah kok dadi pisah saiki wis ora srawung. Mergo kena ngrebut yangku. Mung mergo paitan FU kok. Terus yangku digondol. Ya sing sabar. Ha iya. Ya ora apa-apa, areng lakon kuwi nek arep nemu sing luwih apik mesti ana dalan sing ngrekoso. Ha iya, sak teruse. Ayo kowe mau, aku tuku bibit iwak hiu. Kuwi dilindungi apa? Tak tukoke sertifikat, ya wis dawa lah ceritane. Nek tak critake ra cukup sewengi. Ha iya, anane aku nglumpukke bapak, aku nglumpukke Gareng karo Petro. Karo kawula semene mbane ning Padukan Mringapur do tak lumpukke iki. Sepisan iki do takon Kembul Bujana. Matur nuwun. Heeh. Bapak nek nang omah lak wing lawuh. Kuwi ming sego diwur-wur ya. Nang kene tak masake rendang. Bapak iki jare favorite rendang. Ayo aku seneng banget mangan kendang to le. Rendang. Wong tuwa plotroke ora. Rendang kok kendang ayo kuwi. Rasane iki asin-asin gurih. Lah kok engko dirahapi lah iki ngene Pak. Piye to le? Jenenge sapungkure lelakon aku ya kuwi Bagong bangun katresnan mambungi kan lho Pak. Heeh. Nggonku merantau ning kota alhamdulillah wis sukses. Heeh. 27 tahun aku ninggal Karangkadempel. Lah iki aku tilik desa, aku menetap meneh nang kene. Heeh.
Lah iki kahanan desaku Pringapus kene ora mung Pringapus, Karang Kadempel munggah ning negara Ngamarta iki arep tak bangun. Dadi kuwi arep mbangun desa. Pak. Bangun desa ki ora kok wujud omah tingkat gedung apartemen ki ora aja bangun apartemen. Ku ndak dongko dienggo jak-jakan galuh kok. Karo glondong kae wong ya. Ngejaki wong wedok-wedok malah guru bahaya. Iya, ora arep ngedeke apartemen aku, Pak. Iya lho. Heeh. Ki tak arep tak dadekke kutha. Weh ngono. Sawise tak dadekke kutha, morale para kawula Padukuhan Karang Kadempel mudune ning Pringapus, munggahe ning negara Ngamarta arep tak dandani kabeh. Gotong royong, golong gilik, kena kehidupane kaya ning kutha kena, ning nuwun sewu. Rasa andar benine iki ora entuk beda saka nalikane urip ning desa. Ngono. Dadi arepa suasana pedesaan iki rasane kaya urip ning kutha. Ning serawunge tanpa beda kaya urip ning desa. Ha iki pertama di dunia iki pelopore aku gawe kutha rasa desa iki ya aku iki. Weh ngono to le rencanane. Weh ngono. Ah mula kang saka kuwi aku nglumpukke bapak iki wis meh kasembadan kabeh sarana wis tak sumadyake. Iya. Biaya aku ya wis ora kekurangan ya nuwun sewu lah nek karo turahanku sing saka ning perantauan tak kira isih cukup nek nggo mbangun omahe para kawula mbangun gedung-gedung sak negara Ngamarta isih cukup. Heeh. Kok karo ditambahi ngejokke proposal ning para Pandhawa, Pak. Heeh. Aneh iki ngene. Sing dadi perkara sing dadi masalah nggonku arep bangun desa ki ora kok dana, ora kok kekompangane para warga. Mergo wingi bengi aku wis nganake rapat. Panitia ki wis padha basese kabeh. ACC kabeh. Wis padha ora nek sing padha nyentulane, wis pokoke kabeh mung manut, wis arep kepiye wae wis gur manut. Ha iya, ha iki kuwi pengen tak wujudke. Ya. Mbane urip tentrem ning desa Pringapus ki kaya dene urip ning Kajarta. Kajarta piye to, Bang? Kan lho kutha lho Jakarta. Wah. Jakarta kok Kajarta. Kaya ora iso muni kaya reng wong desa. Aku arep 17 tahun kae ora ilang katrokku. Ha iya. Ha iki ngene. Ya aku lanjutane mambengi arep tak bangun desaku kene iki, Pak. Ngono kuwi. Ayo gak disuluki anjrengkang wis pitara wis ora sah kowe. Wis ora titi laras kok. Heeh. Ya wis monggo Masda. Ya. Leng-leng lamyang ningkang kriya. Mudeng to Pak? Mudeng, heeh. Riwang Candra. Kata sumuh endas katuretan lemot kabiarsaning rojit remeng riyama nawu kokowonge ngiwang wisesa
wong tuwa melu bombong ning atase aku kelingan banget kowe nalikane urip isih ning desa dadi wong sekeng dadi wong melarat dadi wong ora duwe kowe mesti gaweanmu njejaluk karo tangga teparo mesti kowe iki wong ndremis pendak-pendak ana piyayi sing rawuh mesti to jaluki saweran ya apa ora ya kuwi dhisik ning saiki wis ora Pak malah nek iso nalikane aku nekani wayangan ya nono sinden sing apik ngono ya tak sawer iya dole sing tuwa ora sah woi aku njur kaya ngono ora kena banjine banjiladan ora Pak ya mung guyon aku ki sing jeneng kowe ngerti aku ki wong tresna budaya radio sing ngene ngomahke tak gawa ning kutha tak nggo nyetel uyon-uyon dole aku wah kuwi apik banget wong-wong kutha dong gumun lha iki apa iki apik banget ngene iki dirungok-rungokke akhire saiki ning kono wis tersebar luas ya rekaman uyon-uyone Ansor Laras saiki ning kono wis do dirungokke karo para warga ing kutha gara ning tanah sabrang kono alhamdulillah aku melu bombong aku melu seneng Pak iya dole lah iya sak banjure piye wis ora aku ora arep komen apa-apa aku ora arep nyentulani apa-apa bab perkara gegayuhanmu lehmu arep kepengin bangun desa nata negara kuwi mau sing baku aku mau ngarep ngelikke karo kowe ya dole kowe sing jeneng wong duwe gegayuhan ngono pacobane pirang-pirang kowe ra ya eling jroning 17 taun kowe lunga saka Karangkadempel kowe ning tanah sebrang kowe mesti lehmu arep ngentukke lehmu nyuknyes sukses kowe mesti abot sanggane mergo nuwun sewu sing jeneng wit mono saya dhuwur wite saya gedhe angine nek bab perkara kuwi aku iso anu Pak aku iso menanggulangi iya mergo apa wong ki garane siji sabar ikhlas narima iya aku tak nggo kuwi wejangane bapak nalikane 37 taun kepungkur kuwi tak eling-eling tekan seprene dadi arep aku ki wonge kere ning atiku tansah seneng lah iki to alasane Bagong kok nglece ora karo-karuan ku ya kuwi mergo aku ikhlas sabar narima ngono iya lah nek miturute Kakang Gareng piye umpama aku arep bangun desa kira-kira sampean arep mbantu dana apa ora weh dana apa le aku ki wong ora duwe kok aku mangan nunut kowe lho malah aku nek entuki dipalilah saka kowe anak bojoku pendak-pendak dina tak jalukke pangan kowe ora apa-apa malah sisan bojomu tak openi ora masalah yo aja tak wantil kowe ora senengane ora coba tak takon jerone 17 taun tak ninggal ning kutha kowe wis ngapa wae karo bojoku ora jujur ya ora ngapa-ngapa ta ya wong urip dhewe-dhewe kok apa aku tahu sing jeneng nang omahmu coba ya Truk seksine Petruk iki lho 17 taun apa aku niliki omahmu kanane kaya ngapa 17 taun apa aku wah aku ora kaya sing tak bayangke Gong aku ki ora kaya sing mbok pandang kowe iki nemeti aku ming sebelah mata ngene gek terus sing siji ngono ora kok saduk sian ora ha iki ngene kowe iki sarujuk apa ora ngono tak takoni aku rembangun desa iki sarujuk ora sarujuk kok tenane heeh lahir batin nyengkuyung lahir batin menawa ana pacobane apa-apa wis tenang wae aku sing nandangi aku barang Gong aku nek ming perkara kon gelut nek ana parangmu kok sing nekani kowe nek ana sapa-sapa sing ora trima karo lehmu duweni gegayuhan kepengin bangun desa wis omong aku wak
saduke. Ayo, matur nuwun ya, Rang Tru. Wis padha-padha kok. Lah iki ngene, Pak. Piye, Trule? Lah aku arep mbangun desa iki ana sesuatu sing tak aku nganggepe ora mampu. Ora mampu sebabe piye? Nuwun sewu. Telung bengi kepungkur nalikane malem Setu paing. Aku entuk wangsit saka para dewa. Wangsit. Wangsit sing sok nggo mangan mie ayam. Wangsit, jan wong tuwa ora. Wangsit saka wisik saka para dewa. Bagong lahmu mbangun desa iki mengko iso kasembatan lan iso apik, iso ayem, iso awet karukunane. Waton tok tumbali ya kuwi nganggo wujude Plemper Rangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala. Kuwi aku bingung. Aku bingung arep ngentuke Plemper Rangga Jiwa karo Jambu Dipa Nirmala kuwi entuke nendi aku bingung. Bakul pelem ngendi wae. Pak takoni sing jeneng Plemper Rangga Jiwa kuwi ora ana, malah diduduke pelem sing bunder-bunder cilik lho, Pak. Bunder-bunder cilik. Terus empuk-empuk kae, pelem apa kae? Empuk aku dhewe ora tau weruh pelem kaya ngono. Pelem kelainan kaya iya. Ya Jambu Dipa Nirmala barang ya tak goleki nang ndi-ndi ora ana sing dodol, tak goleki nang ndi-ndi ora ana sing duwe. Malah kudu dikeki jambu krikil. Aku rak jejelke bakule. Ha iki sing tak goleki iki Jambu Dipa Nirmala miturut dawuhing dewa kaya ngono. Lah mau ngimpi neng wanci apa? Mbok aku gregah tang iki adan subuh. Kadoro dasih utawa puspa tajem. Ya apik. Kuwi ateges pancen dawuh dewa nyata. Nyata ki tegese kowe lehmu mbangun desa nek ora pok sertai ya kuwi wujude Plemper Rangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala ora bakal iso ngentukke kasil sing apik. Lah saiki tak takon, pelem karo jambu kuwi mau entuke ngendi? Ha iki ngene kowe tak jarwani. Jarwanto apa jarwani? Jarwani. Plemper Rangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala kuwi mapane ora ning donya. Lho. Ana ngendi? Ning neraka? Ora. Kuwi mapane ning kayangan. Kuwi lho. Apa meneh kuwi? Kayangan kuwi papane para dewa. Oh ya ngerti aku. Surabaya to? Suralaya. Suralaya. Tak kira Surabaya. Krunguku Surabaya. Suralaya. Kuwi sing duwe wenang menehi utawa maringi wujude Plemper Rangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala kuwi Sang Hyang Manikmaya, kuwi nalindraning para dewa. Adine sampean ke apa, Pak? Kae dhisik ajiku, aku dhisik kakangne Manikmaya kuwi ning dhisik. Aku seduluran karo Manikmaya ning dhisik to, Le. Ngene ya, Pak. Sing jeneng seduluran kuwi selawase urip ora bakal iso dipisahke. Ngono. Waton isih kelingan jenenge, isih kelingan nuwun sewu pasuryane, arep wis suwe banget ora ketemu, kuwi isih iso dianggap sedulur, Pak. Isih kenal ngono lah intine, arep isih kenal, nadan to ora tau ketemu ning nek isih kenal kuwi isih dianggap seduluran. Ayo ning embu, Manikmaya isih nganggep aku dulure tuwa apa ora? Ha iki ngene, aku gandeng ya wis ngerti kisahe bapak soal kuwi-kuwi kabeh. Lah aku ngene, aku malah njaluk karo bapak. Gandeng pukulan Manikmaya kuwi adine bapak. Aku arep njaluk karo bapak, njaluk tulung lah, Pak, njaluk tulung. Bapakmu nggawe ning kayangan, jalukno karo Iwang Pikulan Manikmaya wujude Plemper Rangga Jiwa karo Jambu Dipa Nirmala kuwi. Lah nek ngono repot. Repot kuwi to, Pak. Aku wis janji, aku wis sumpah karo awakku dhewe nek aku ora arep tilik kayangan ambuk mung telung kedheping maninggal paribasane.
Coba piye nek ngono kuwi? Duh piye ya? Repot e. Masa pisan wae ora entuk wae ora. Mergo wis aku sumpah aku wis janji karo awakku dhewe nek aku kalamun aku ora bakal teko ning kayangan. Piye iki? Gareng digo pamrayoga ora. Anu wae nek miturut aku kowe sing munggah dhewe ning kayangan. Piye? Ayo, ning sing nanggon cincian ndasmu reng lho. Konjur kaya ngono. Aku ki iki ngerti aku ki wong rekoso. Aku nek kon laku prihatin ngono kuwi ora mampu kok. Coba piye? Anu bae. Piye, Tru? Pukulun Manik Maya dirawuhke rene. Bapak ki iso ngrawuhke Pukulun Manik Maya lho, Gong. Apa? Heeh. Wis matur karo bapak. Ha iki ya ngono wae apa piye, Pak? Ya nek kowe njaluk karo aku tok kon nekake Manik Maya tekan kene, ya tak cobane sithik, kira-kira kono gelem apa ora, Drole. Coba wae, Pak. Semareka den prayitna. Semurire kapale. Titiane Gandayani Tresu nyapurama sasi gelar-gelar semedi ning tengahing latar mileng ana lintang Bima Sakti Sigoran dumuk kunjungi sang Kelurahan Semar Badrana ya. Nalika semanten ateges nedya duwe gawe ing cipta nedya animbali ingkang rayi. Ananging Sang Hyang Manik Maya nalindraning para Jawata supados rawuh wonten padukan pring abus lumantara jiwa melik. Dadak nalika semanten wonten mega malang mega peteng ingkang nganutupi wonten sainggling pendhapi padukan pring abus. Satemah wonten wujuding ilat ingkang andilat. Wujuding mega peteng satemah sigar biar padhang trawangan. Cumlor saking dirgantara kaya ndawuh tarengan nyarengi pramtanipun Sang Hyang Manik Maya tumedhak wonten padukan pring abus. Cumlor saking dirgantara kaya ndawuh tarengan akarya kagen kang sami mulat mangrembeng para kawula. Ikancana dewa tumedhak ana dewa tumedhak manca. Pinggir, pinggir.
Sinongwati Sinongwati caket kinari ambo maklum empak mak ing samudra ana ana palumut amra kanggang awita denceng-dencengan sapa ya kuwi Pak kok wong pakaiane rapi kaya ngono kok gek mindring wudu ya iki sing to karepke rawuh mrene sapa Manik Maya adikku iki ya iki Bathara Guru iki ya iki weh lah kok malah piye to liyane tangane loro kok iki tangane papat lah ya wis kaya ngono kuwi wis ora sah neka-neka gedhe walate lho iki. Manik Maya. Aja kaget ya kowe ingkang tak aturi rawuh ning padukuhan mring apus kene Manik Maya. Ilahin. Sekaring bawana langgeng. Kok malah janturan to, Pak? Wis menengo wae. Wis sebutane dewa ngono kuwi. Inggih Kakang Ismaya. Damel kaget penggalih kula Kakang teka paduka Kakang Semar Badranaya angawi ingkang rayipun Manik Maya lumantar aji pameling supados tumedhak wonten padukuhaning pring apus Kakang ha iya eneng apa kewalik mesti kaget kowe tak awe mrene inggih Kakang wonten maring dawuh menapa teka paduka Kakang Semar ngaturi ingkang rayi Kakang. Ha iki ngene, Dole. Manik Maya adikku. Anane aku nglarapke karo rawuhmu ning padukuhan mring apus iki. Aku mung nuruti karo penangise anakku Lenang Bagong. Inggih. Nggone adreng duweni gegayuhan lan kekarepan. Ya kowe kepengin bangun desa. Kamangka miturut aturi anakku Bagong nggone mbangun desa bakal bisa kasembatan waton nggunakake syarat srana ya kuwi wujude plemer tangga jiwa lan Jambudipa Nirmala mongko syarat srana kuwi Bagong lentuk dawuh ya saka para Jawata Manik Maya piye mungguhmu kepiye nek umpama aku njalukke karo kowe ora ketang mung secuwil wae wujude plemer tangga jiwa lan Jambudipa Nirmala karo kowe kepiye Manik Maya Caca muntabler kenentap duka yayasinepe netra kocak ngundarandi Mas Rama sidam saring bawana langgeng Kakang Ismaya. Piye Manik Maya? Teka kaget penggalih kula sareng paduka Kakang Semar. Paring dawuh bilih pun Panakawan Bagong nedya mbangun desa kamangka ginaken syarat srana. Inggih menika pun pelemer tangga jiwa kaliyan Jambudipa Nirmala. Kakang Ismaya kula nedya nyuwun priksa. Kowe arep takon apa?
Jawata ingkang maring sasmita kaliyan pun Punakawan Bagong menika kala wau sinten? Sapa to Le? Mbok. Wong gur Suwarata dumeling tanpa wujud ning kupingku, Pak. Ha kuwi aturi anakku Bagong kaya mangkono kepiye miturutmu kepiye? Kakang Semar. Piye? Nawi miturut kula aturipun Bagong menika kula wau namung ngayawara. Ceryatanipun piyambakipun boten saged nemtokaken, boten saged mangertosi sinten Jawata ingkang maring dawuh kaliyan pun Punakawan Bagong. Malah sakmangke Punakawan Bagong nandhang kalepatan. Wonten mapinten-pinten werni kalepatanipun Punakawan Bagong sepisan Punakawan Bagong wantun atur dura kaliyan paduka Kakang Ismaya. Babakan para Jawata ingkang maring wangsit kaliyan pun Punakawan Bagong ingkang angka kalih Punakawan Bagong lepat awit lepatipun Bagong inggih menika wantun nyuwun wujudipun Plemer Tangga Jiwa kaliyan Jambudipa Nirmala kamangka pelem Pertangga Jiwa kaliyan Jambudipa Nirmala menika daharanipun para Jawata menika mboten saben-saben titah saged ndahar wujudipun Plemer Tangga Jiwa. Kamangka kula nuwun sewu Bagong menika namung derajating ngaceplik. Bagong menika namung derajating batur namung derajating Punakawan. Teka cumalen nedya nyuwun wujudipun Plemer Tangga Jiwa kaliyan Jambudipa Nirmala. Maing sakmangke kula pesthekaken Kakang. Gara-gara ingkang tumandu wonten ing Kayewangan wekdal dinten sapunika menika dipun sababaken awit Punakawan Bagong ingkang gadhahi gegayuhan ingkang nglangkungi dhumateng kabisanipun. Malah kula pesthekaken gandeng kalepatanipun Punakawan Bagong kathah sanget tumraping Kayewangan. Wekdal punika ugi Punakawan Bagong kula suwun nedya kula boyong teng Kayewangan Suralaya nedya kula pidana kula cemplungaken teng Kamah Candradhimuka Kakang. Ugek sadulita mel-mel manik maya. Lah kok teko kebangetan timen kowe. Atas anakku Bagong ki kepengin bangun desane kowe ngerti apa ora? Kowe ngerti apa ora? Bocah iki 17 taun ninggal Pedukuhan Karangkadempel. Golek mukti, golek kamukten. Bareng saiki wis mulya uripe dheweke tilik kanan desa arep ndandani kanan desane lah kok mung arep njaluk pelem siji wae ora sah siji secuwil wae syukur kepara mung peloke kuwi wis ndayani tumrap apa kang dadi digayuh kekayuhane Bagong lah kok kowe dadi kaya ngono isin dirungokke piyai semene mbane isin dirungokke kawula semene akeh teko kowe padha karone kanggo kaya ngono kuwi wis ora nganggep sedulur karo Semar Badrana ya ning ora apa-apa miturut kuwi kok ora apa-apa ning aku ngrungokke aturmu sing keri dhewe kowe dawuh nek Bagong luput malah arep tok boyong ning kayangan mongko arep tok pidana tok cemplungke Kamah Candradhimuka ki lah kok aku semedhot rasane rasaku ora kepenak kaya-kaya kowe wis ora sudi nyawang gelare Semar ning jagat iki kowe wis sengit banget karo aku ora apa-apa ning titenono besok pakartimu iki mesti bakal ana sing bales karo kowe dumeh anakku Bagong ki ming wong kiri dumeh anakku Bagong ki derajate Punakawan dumeh kowe nyawang aku ki ming wong sing sepede wong loro sak udon telu sak urupan terus kowe sia-sia karo wong cilik kaya aku kaya Bagong kaya Gareng kaya Petruk ngene-ngene iki ora apa-apa aku ikhlas lila legawa ning titenono aturku Manik Maya nek eneng apa-apane sing tumanduk tumrap kayangan kuwi tak pesthekke merga sangka kowe le sia-sia karo anakku Bagong
Mula aku gur njaluk karo kowe nek dineke matur nuwun nek ora ya ora apa-apa ora sandadak kok kowe ngluputke karo anakku Bagong. Kowe nglarani atiku ki ramung pisan pindho wis bola-bali marambah makaping-kaping. Wiwit aku urip enek kayangan. Aku wis pok sia-sia. Wiwit aku urip enek kayangan uripku wis kedarang-darang merga saka kowe. Lemu tansah ngegungke karo derajat pangkatmu. Bareng saiki aku wis dadi kere kok kowe isih duweni rasa gething keburu sengit karo Semar. Kurangku ngrekoso ki apa Manik Maya, kurangku ngrekoso ki apa coba pikiran. Iki dewa ndek utek ki dienggo mikir, ora kok njur malah nyiya-nyiya ngidak-idak karo kawula cilik kaya ngene. Pikiran Manik Maya ora mung plerak-pleruk wae kowe. Karing bawana langgeng Kakang Semar teka mboten nginten babar wisat bilih paduka Kakang Ismaya ngundat-undat lampahan ingkang sampun ngalampahan ora kok ateges aku ngundat aku mung ngelingke lho coba kurangku ki apa aku wis dadi elek kaya ngene aku wis dadi kere kaya kok kowe isih arep nyiya-nyiya karo aku kowe isih ndrasa gething keburu sengit karo aku urip alame dhewe-dhewe derajat pangkate dhewe-dhewe kalunggane dhewe-dhewe kowe aja sok ngegungke marang kabisanmu kowe aja sok ngegungke karo derajat pangkatmu elinga Manik Maya lamun derajat pangkatmu kelungguhanmu dadi nalendrane para dewa iki mengko ora bakal langgeng nek pakartimu isih merusal kaya ngono Manik Maya. Pikir Manik Maya ki jan asline sengit karo aku mula terus gawe pawadan kowe sing dituding luput kowe arep dicemplungke kawah Candradimuka pamriye ben aku duwe rasa trenyuh terus sing genten nyemplung kawah Candradimuka aku kudu kowe wis kowe tenang wae nule tak kusangka Bathara Guru kaya ngono. Ha ya ora apa-apa. Ket dhisik tekan sprene ya urung malih pakartine. Pak, piye? Terus iki piye kok apa ya arep kelakon manjang aku sing penting kowe sareh, sabar lan narima. Bar bubar iki aku tak ngerampungke perkaraku karo Manik Maya. Ora sah bapak, Gong. Aku iki saguh milani karo kowe kok. Kowe ana dewa-dewa tekan kene tandangi bareng-bareng. Oke, siap Reng, matur nuwun. Padha kok. Aku ya arep nandangi dewa nek ngasingku dewa-dewa padha ra trima karo apa sing dikendikake bapak. Bapak iki bot-bote mbilani karo kowe, aku ya mbilani karo kowe. Nadyan to dewa kowe ora tak wedeni waton pakartimu bener. Terus niatku gur arep pengen mbagiake para kawula aja. Wis aku tak neng prasmanan. Ket mau aku kok mambu bakso tak cobane. Wah, coba. Wis tak pesen kae. Kae angkringanku ya wis tak bayar kabeh. Ha iya lho. Wis kono gak terus dirahapi. Gareng aja sing akeh le madang awake iki men rada lemu. Heeh. Wong tangan cilik ngono. Heeh. Wis tak entekne kabeh ya, Gong. Entekno kabeh. Petruk kowe. Apa? Kae panganan semono mbane kan entekke kabeh to.
wis ora lah aku wareg. Iki malah rada krasa kewareken tenan aku, Gong. Ya wis ora apa-apa sing penting do dirapi karo dijaga ngati-ati. Pokoke aku bareng kudu ngati-ati. Ya iya Dole ngono kuwi Dole. Ayo madang ayo